Halo kabeh dulur-dulur. Saiki ana cerita anyar. Sadurunge padha ngrungokno iki wis dijak kabeh durung? Bapake, mboke, budene, boleh tangga kabeh, Pak RT, Pak RW kabeh dijak ngrungokno ya lur ya. Saiki ceritane iki judule nganggo teklek kecemplung kalen. Nah, iki ceritane ya. Diawali Sokran ketemu Kastini sing pacare Kartolo. Gak suwe Kartolo ya teko. Terus rencanane Kartolo kate nemoni bapake Kastini. Ya apa lanjutane? Yuk disimak. Aduh, masalah wong lerek nang kono ongkek kaya ngene rek. Selamat aku iki mang gak tiba ngono wis apa iki mang. Jaran. Lho sapa inu? Sapa inu? Sapa kan niku? Kula. Lah kan iki lha apa lho wong ngono meger-meger kene kon tobro ae. Tolong napa apale? Kowe njaluk tolong iki ngono dasarane. Tolong, kula diuber wedi kula. Niki. Kok dhisik tadi. Wedi. Di apa kan niku? Diuber kula, diuber. Kon niku wedi sing uber kon ta wedi ambek aku kon iki. Mboten kula diuber wedi. Kon niku wedi. Wong wedi ambek aku ta ya apa kon niku kok mecicit. Mboten diuber. Diuber sih aja susu. Tenang. Kon diuber apa sih? Cacing. Iyalah. Gak ngono kon iki mang mulai teko mamang mlakumu gak kelangkan kaya timimang ta kon iki. Lah apa diuber cacing kok laporan aku iki lho. Lah napa kula icak terus pecetat ngene mboten mencolot nutut iku lho. Iya nek diuber cacing iki aja kandha aku. Aku iki sangan ora ratune cacing ta. Lah niki ngisor. Kok karet. Aku iki petukon gak suwe kumat sangket buahe. Wong karet dari cacing. Lah persis e. Lah kon iki lho wedi ambek cacing apa sih cacing kon iki? Gila. Gila. Kon iki rupane ayu wedi ambek cacing nek ambek aku gak wedi kon. Ayo nek ambek aku lah gak wedi kon. Ampun ngoten ta. Alah nyatane aku ngerti kon iki gak wedi cacing pancen kon aku pengin ngerangkul aku kon. Lho, ngene carane. Lho sapa iki? Yo, ngene carane. Lho awakmu Kon pringas-pringis adane wregul ae. lah kon koyo pringsang. Kamu omong-omongan berdua. Loh, Terus apa yang kau katakan? loh. Saya mengatakan secara serius. Apa serius sih, Rek? Ngawur gak iso bahasa Indonesia. Loh, siapa tidak bisa bahasa Indonesia? Ya kamu. Saya kan bangsa Indonesia. Kamu pun juga bangsa Indonesia. Kalau saya tidak bisa memakai bahasa Indonesia, loh, sawangannya. Iya. Arek kita kan ana trimo kon. Ana trimo. Kak wedi. Suarane wis entek sik ngedung ae. Lho apa ale? Pas sing ngene bening lho. Bening ambak ngene ya. Kau ngerti? Apa? Ojo ganggu arek iki. Lho apa? Wong arek iki kadi bojo. Ngawur ae. Kadi bojo arek iki. Iki bakal bojoku. Heh? Bakal bojoku. Wah, temenan ta kon iki. Nah, takokno apa? Iya, Dik. Ngomong, Dik. Jange bakale bojone Kartolo kita. nggih. Kon. Nggih. Lho iya. Sorry ya. Niki sampe cak talo. Iki Sokran kan ya apa kran kon. Ingine tak parani gak metu banyune kon iki. Ya apa pancene banyune tak sumpet lho kon. Ola apa kon delek aku sampe nang banyu. Lah jeneng Iya. lek dipedhit muni kran ngono. Yo tak ditukrane banyu kon. Oh, kerane anu. Ya Sokran. Aranku Sokran. Nyeluk apa kan, Dah? Kran. Lho ya iki apa? Ya ngene iki lho nyeluk kano ajine aku. Nyeluk ngene lho. Ya apa? Halo Sokran, lambene sore kenekuk menjero. Ngene. Halo Sauk. Sik Pak. Halo. Iki lho. Ngawur ae. Wis mulai dina iki omongno karo kanca-kancamu kabeh ya tangga-tanggamu, RT-mu, RW-mu kabeh omong. Oh, layon tel lambeku. Lek aku kate ngresmikan perkawinan dengan Tini. Mulane lek waktu dadi manten aku iringno. Yo. Oh, lah. Njuk tolong. Aku ngiringno kon. Iya. Lho, aku ngiringno ambek kon lah, ambek merem ngono lah. Lah aku ngiringno kon. Iku lho ngetutno dadi kemanten iki lho iring-iring. Tape dhewe mari. Ngawur ae kon niku. Aku cinta. Ngono iku lak loncong. Lek kon cinta bare iki wis entenno anakku meneh.
Gak kena ibuke kena anake. Oh iya. Dadi lek bojoku mbok sangulan tenono. Tanteni. Lahir Krocot dadak lahir lanang. iya. Lah apa lanang? Lah ya apa mau lahir lanang? Rumah sambu ya apa jadi lahir lanang? Kok gak gelem? Oh lanang lah, aku lanang ya. Tenono sing nomor 2. Oh iya. Mbok sangulan. Iya, lahir mana? Lahir sret lanang Tak maneh. delok lanang mana? Iya. Terus ya apa aku? Sing gak gelem ae. Gak gelem wong lanang arek. Tenono maneh. Mbok sangulan sret delon lahir wedok. Lahir wedok. Pirang tahun wis ning? Wis ana 9 tahun aku wis tuklu-tuklu lho kon. Wis bapak ngenteni lanang ae wis. Apa ya lanang. Oh, lanang gelem ya. Gelem aku lanang. Kan lho ya apa ya? Masih lanang aku gelem. Tapi anak pupu. Wis tak tinggal balik lho aku nuruti kon. Anake wis akeh. Pak Pore wong Anakmu akeh sing kabeh anak pupu ae ngono. anakku piro mek anake ku? Piro? Ngelah wong mek 8 arene. Wis gampang-gampang kapan-kapan rono ya, Kren. Ya kapan-kapan dina mulu kan lho. Lah iya, suarane. Dino- Suarane enten ana duwe. Nantang ae. Lah, adek tini ya. Apa? Nok kene ae. Lah apa? Tak inggati kon. Suarane sing telo dhuwit nyerang apa. Lah iya. Wis ngene, Tin. Ya apa iki? Kon mang lapo nduk kene? Aku. Iya. Yo gak apa-apa ngenteni sampean sih. Wis iki kesuwen iki lek rentang-rentang didelok kanca dipandang mata umum ndak pantes. Terus ya apa kok nangkep ngono? Wis. Wis ya Sampeyan iki apa sih karo sampean? carane cok kasar rek nangkep ayo izin aku. Hubungan ini harus ada titiknya. Nek koma terus gak titik-titik. Isane titik. Ya isane titik. Blok. Ngablok ae kon iki. Lah iya apa? Ketara lek kon iki anake dagelan ngono. Ketara. Sampeyan iki aja ngono ta? Jak ngomong serius aja wah. Lah iya lah ngomong sampean iki gak ono putuse aku lak bingung tak ngenteni. Ayo nang bapakmu. Ngono. Ayo. Penasaran? Iki lanjutane. Munawar ambek Kastini anake iku omong-omongan mari ngono Kartolo teko. Rencanane ngejak Kastini kerja nang kutha. Terus dina Minggu dadi kemanten. Lanjut lur. Gak kepengin duwe anak. Tak arep-arep barang wis keturutan mangan nati berasaku anak kuwi. Aku rasane gak iso matek tuwek aku. Wis. Kaya ngene lho gak tau nyabani omah. Karepe iki lho ya apa ngono lho. Bapak. Apa? Ambek sapa? Ya ngene ana lambe dicatut wong tuwa ya perkara omonganmu ngono. Pak, sampeyan dijak guyon nek cek gak muring-muring terus sae wong nek muring-muring iku elek glis tuwa. Ngerti? Masih gak muring-muring ya gambarku ya kaya ngene iki. Kon iki ya apa kon iki, Pak? Aku anggar mulai diseneni. Lho ngerti ya anane anak diseneni wong tua mergo wong anak gak pecus ngono lho. Lah terus kon bendina nyingkre lunga teko omah ninggalno omah kene terus aku sing nunggu babumu aku ya. Ya gak ngono sih, Pak. Jarene aku nek doon blonjo. Aku nek kadung muring-muring temen rambutmu tak keriting temenan ngono. Lah enak lho aku, tambah maju. Omonganmu. Kadek kon nggih. Sampeyan iki ndelok apa sih, Pak? Gak ngono nyata. Sawangane ayo. Lho gak ngono. Bakali bojomu. Apa, Maduh. oh? Kon kok jange tak ilingno sangakno Apa, oh? bapak iki ngerintangi karepe anak. Apa ganteng? Lho nek gantengnya ganteng wong arep melesut. Kon ro riwayate welut gak sireng ya. Apa? Baulet ae. Kon saiki tak paido, mumpung durung ana bakale bojomu. Bapak tangi turu, mari adus lengok-lengok ana ndek ngarep. Aku nek gak bengok-bengok gak kon gekno kopi. Lho nek bakale bojomu. Nek mrene kon tretek-tretek kon utangno gula kopi sing nyauri aku. Suwe-suwe lak legrek marang bapak. Lho, iku lak menghargai lho, Pak, menghormati tamu. Dia kan gurung dadi bojoku. Iya nek dadi bojoku termasuk keluarga. Ya menek wis Iku dadi tamu. dadi bojomu iki tambah pencilaan. Mangan sak mangan yo ngono. Adang apa sego nek wis mangan. Sama gopo kabeh aku. Lah iya. Sego anget iki nang tukno ndek ngarepe bapak. Kon ngenteni bakale bojomu. Marono sego wis ketok bakale bojomu mrene kon sogono.
Iya Aku wong mah sik anget e. aku mangan karen-kareni. Maron kon campur kon ngulet karo ndasi klothok. Ketokmu ambek aku kayak kucing ini ya. Ya gak ngono Pak iku kaitan. Mene-mene ya enggak. Sawangane lak ngajeni bapak ta. Gak. Aduh tibake elek-elek oh. Anu Pak Munawar iki sugih ya. Soge apa? Turu sak turu yang ngono. Nek bakal bojomu mrene, kon nang sawah kon tatakno. Nek bapak gak ono klosone kon apa iki? Bakal bojomu kon gak ono ya. Maru kloso kon jopuk bapak turu ndek dalar. Karepmu iku ya apa ngono lho. Ngalao ta Pak, ngalao. Mergo wis tuwek. Nun sewu, Datar- Pak. Nun sewu. Monggo ngono lho Pak, gak iso ta muni monggo Pak. Aras-arasen. Bapakmu ngono daya kok minggu lho. Mbah, Kok ngadep gedhe kayak golek cecek ta ya. durung sarapan ya to lho. Ero kon krungu dhewe ya. Sorry Pak. Yang ini lah aku jangan njaluk izin nang camat, jangan njaluk pindah perkara. Iya Pak. Iya pindah wis. Iya, Pak. Pindah. Ngomong ngamu kan yo. Kok mboten tindak, Pak? Ya. Pak. Ya apa lho? Ngajeni Pak. Pinjenengan kok mboten tindak? Gak usah tindak, aku mari jejak iki mang. Kok wonten dalem mawon? Bendine ndoprok. Bapak mulai gak patek krungu. Tak kandhani. Biasane mbulet nggo rondo kulone omah iki. Masa? Kuwi ana kono rondo teles samari kelelep iki. Alah, mangkane kok ngomong ambek aku ndelok cendelo. Bakal bojomu hancur-hancur. Obong-obong nek kono bapak kon nguring-nguring, bapak minggat omah iki lak karepe dinggoni. Oh krungu, Pak. Krungu ta saiki. Oh iya tanggal 6 iki apa? Malah malih nak jane. Bapakmu sapa kali ya. Yo golek wong sing kelelep-kelelep iki lho wong kentir bareng. Jane aku nabi kelir jane. Anu, Pak. Kok mboten dahar kalau? Ya, Pak. Kok mboten dahar? Nek dahar gak tahu bapak nak. Lah napa, Pak? Ngelontor ping telu. Aja kasar-kasar ta Pak. Saniki niku napa, Pak? Iya ta? Apa? Bojomu kok ngomong bloko suto ae. Ngajeni sih umur tua kok sawangane. Kebacut. Karuan nang duwe mantu pangkat nang bapake kaya ngene ngajeni kenek bojomu mbules. Sampeyan aja ngono Pak, krungu ana wonge iku lho. Anu, Pak, menawi Wingi sampe ningali rapat di Bali Desa. nggih. Lho ya, Nggih. bener. Sing ilang sepatu pitu sandali papat. Oh, nggih kalau wingi lha kula tumbasaken rokok sampean sedot niku napa, Pak? Ya, Pak. Ngene niku duwe sepatu niku. Mulane mambut taline sepatu. Anu, Pak, nedon niku sing banyak gizi. Dadi teng awake cek sehat. Lho Ya, bapak napa? bendina mangan gadik gusi nak. Lho. Sampeyan tak delok-delok tambah suka wayang golek, Pak. Lho ditumun iki lho. Ya tahun 81. Moro tuwa dicacat kaya ngono pikirin sing gak ngenes bapak iki. Mboten, Pak. Moro tua kali mantu lek sakit nggih monggo guyon-guyon lah, mboten tegang nemen-nemen Wis sawangane. dianggap duduk moro tuwa ngono. Wis dianggap kaya kanca biasa. Ya mari, Pak. Kontangi turu mari adus, Nggih. bapak lenguk-lenguk nang ngarepe lawang terus jitoki bapak antem alu. Ya kok sampe ngono sih, mosok guyon ngantem malu. Nggih sampean kudu menging sapi, Pak. Sampeyan lek saged menging sapi nggih. Iya Pak, iso ta Pak? Iso mungkin Pak. Aja guyu ta. Kang guyu apane? Sangkakno ratune sapi ta aku iki. Lho, Nek ngomong menging sapi. Dadi lek anak mantune sajak koyo ngeten marang tua kudu saged ngladeni, ngeten, Pak. oh. Niki ngeten, Pak, prinsipe nggih. Nggih. Dina niki adik kula jak teng kutha, kajeng kula jak balik nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Lha engko tak dhisik. Wong kono nok kene. Nggih. Pirang-pirang bulan, pirang-pirang ya wis pirang-pirang dina. Kon ketok bules ae kaya wong males gak nyambut gawe. Terus saiki durung dadi bakal bojo. Lak durung resmi terus kon jak nang kutha anakku kon ngoni apa? Lho, mulane niku Pak, sing kula tedhi niku kesadaran sampean. Kula jak nyambut gawe golek dhuwit dina Minggu lak dadi kemanten kurang seminggu niki ya, Pak. Lho iya bapak wis umum nek jane mantu lho. Lho, lek pancen kula golek kaya nang mungkin mboten asal kaya sementara niki omah niki nggih. Iya. Didol Aturen rumiyin. ta? Aturen. Omah niki didol rumiyin lek mantun dadi kemanten lho niku mungkin kula kali sampean gampang. Gampang, bapak minggat ngalor kon sing ngidul. Kok bapak guyon, Pak. Kula jak nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Kula lak buruh ten kutha nembe niki, Pak. Iya Pak, enak Ngono. Pak. Kayak bondo. Lah kula kepengin ngurusi
anak sampean kali sampean nggih. Iya, Kula iya. lak wangsul lah sakniki sarene pun beres kula jak teng kutha nyambut damel balik teng jeragan kula sing lawas. Dina Minggu kula wangsul dadi kemanten pun. Lho, soalnya ngene lho. Nggih. Ya tini barang. Ya apa sih, Pak? Tak izini tak olehi. Tapi bapak iku wis kesuwur lho. Nek sampe ana meresete kon ngerti dhewe. Wah, bapak iki nimbang isin atuk wirang nak. Wae lan. Ya apa kon iki? Loh. Kula lak ngerti apa? Ngerti, Ngerti ya? kula lek mempermainkan anaknya orang lain. Lah, betul. Gengsi. Oh, Gengsi, Pak. justru karena nginu. Zaman bahasa Indonesia pun saged ngoten. Iya, Ya wis. Pak. Iya. Ngene bekasih bapak. Ojo sama minggu lho, minggu ku wis gawemu dadi Enggak, Sabtu Pak. mulia. Nah, nggih. Pun tah mboten ujar mboten kaul lek kula ansal kaya sing gedhe. Iya. Kula pasangaken nuntu, Pak. Nyun sewu lho, Pak, nggih. Kula mboten kok terus sing nglamak mboten. Dadi guyu sak guyu cek iso sempurna, Pak. Umpama bapak iki gak duwe mantu kon ya gak patrek ning bapak iki. Lah napa, Pak? Tambah enak sih, Pak. Ketok enom. Kon ngegongi tok ae kon niku. Tadine nek terima tamu ku waduh rek maratuane Kartolo saiki wis pasang untu. Marane wis duwe untu dikek guyu nek Bojonegoro. Lah perkara nanggap Pak napa terus kula. Sampeyan terserah nanggap napa. Napa nanggap kentrung, napa pencak. Iya. Niku payang wong, nggih. Bapak biyen ndek ujar nak. Nggih. Ya wis gak ngetokno duit akeh-akeh. Bapak nek adikmu sak waya-waya ana sing njaluk. Nggih. Nanggap sepele nanggape bapak. Napa sih, Pak? Wong kerik. Nanggap wong kerian. Iya wong kerian iki lho masuk angin. Kok sampean nggih mboten umum, Pak. Ya wis urusanku gampang. Urusanku Sing gampang. penting nyambut gawe kenek kanggo angkat nikah. Saiki ngene, Dik. Ya. Ya Golek apa? ana kutha lek ditakoni jeraganku ya. Warang kon iku adikku, dulurku. Oh iya, Ojo nek diwarah bakal gak oleh bojo. ya? Iya gak perlu ning ngene lho tak bisiki coba. Oh Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya. Pak, sampean sumber, Pak? Pak. Ya apa sih? Ngeten lho, Pak. Iya. Lho, Iya, Pak. Iya. Seneng ya, Pak. Apa-apa bojomu ambu simbukan. ngawur mawon. Nggih sampean mbon tau adus. Sapa? Sampean. Wis 3 dina Lho, nyene. ngeten lho, Pak, kula Iya, kula iya. bisiki. Lho, Heeh. kupinge sing ndi sih iki? Ngale, Pak. Ngale. Ngalih nih sore kencet iki. Nyun sewu lho, Pak. Ngeten lho, Pak. Iya iya. Lho, nggih. Lho cik temen iki lho irunge maratuwa dicangar iki lho. Lho sini iki lho, Pak. Lho kula bisiki. Oh, iya nak. Sumber apa, Pak? Iya iya. Napa sih? Nang Pasar Turi. Sampean niku. Pokoke dina Minggu beres kula kali arek sampean dadi kemanten. Iya iya. Perkara biaya-biaya ngen kula, perkara biaya-biaya sampean mawon nggih. Biaya-biayae kawinan iki kon. Nek biaya-biaya bapak dikeroyok hansip menae. Pun perkara belen gampang, Pak. Pun susah-susah mbeleh sapi, mbeleh kebo, mbeleh gajah kegeden. Kegeden. Sakniki monggo ngen lek melekan cilik teng lepen mawon. Nggih. Heeh. Gokon teng lepen. Nggih. Sampeyan Ya, niku Pak, sampean betas lorop ngono lho. Betas loro iya bojomu lemu. Aku gogon iwak jangkep 3 jam lah nyunyut aku lan. pun saentene iwak niku, iwak uceng dicekel cek. Iwak lele cek. Nggih. Kabeh iwak kutuk cek mun, anggang-anggang cek. Dikumpulno dadi siji. Aku kuatir bae bapak iki nyaut lumut. Lho napa nyaut lumut? Lho lak malih dadi krawon kok lah. Sampeyan naturi sedaya. Iya iya. Damel ulem-ulem kinten-kinten pinten. Ya, Damel kejutan, Pak. Damel kejutan. Oh, kejutan. Ngekekaken ulem-ulem. Durung bapak nyebiarno ulem-ulem wis bendina gemeter bapak iki. Lho ngoten ngekek kejutan. Oh, iya. Melungaken ulem-ulem kali mbeto kecer. Dilungaken ditabu cek lho. Tak Dadi kejutan apa? Sing nampa kaget. Nggih. Oh, kejutan. Nggih. Wis akeh gak buwuwe nak. Lho. Lah sampean rumoso. Wis akeh gak buwuwe. Lho, lah tamian. Samian. Sampean nate bowo ya, Pak? Lho ya apa? Tapi wong blater sampean Lho lho lho. Sikile wis putih. Wulan besar iki kon tak kandhani. Nggih sak wulan tel. Bendina lelawatan ulem-uleme 8 sedina iku 12. Tapi Sampean kabeh buwi. Sitok gak sitok tekan. lho sampean ngoten iki apa? Ya nek ana. Sinten mawon sing sampean tumpangi? Sing tau sampean tumpangi sinten mawon? Elingku sing tau tak tumpangi ya. Sopir apa?
Sopir apa yang numpangi? Mboten bowo lho, sampean bowo ni sinten Lho mawon? iya iki Mas Parto. Ya, sampean tak aturi. tumpangi biyen kok didekek 2000 tak dekek 1000 berarti 3000. Ampun, Pak, rebo cukup saniki kula nyuwun pamit. Iya, ya, Adik Nak, kula iya. beto teng kutha dina Minggu kula mesti dadi kemanten. Ambek Bapak tukokno sepatu susulan. Nggih, Pak, pareng Pak nggih. Iya iya. Tak dongakno selamat e. Loh, ojo biar dhisik. Seru iki. Ning Nasih ambek Basman bojone. Rasan-rasan mergo Kartolo pegawene iku pamit mulih nang desa tapi gak balik-balik. Lho, ya apa? Mari ngono, Kartolo teko bareng Kastini sing diakoni adike. Terus ana kejadian apa iki? Ayo rungokno lur, seru. Gak ngono karepe Kartolo iki lho ya apa karepe. Mulai permisi sak minggu nganti 20 dina gak nok balik. Ngene iki lho aku lek golek pembantu liya dek muring-muring jare sanggup balik mrene. Buktine penggawean aketer kabeh sih arek nek gak nok balik mrene. Ngomong apa ae kon? Ya ngomong pembantune awak dhewe iki sih, Pak. Kok wis pancet ta sik kono mulyane Kartolo kan maneh. Lah marine nek kene iki sing bantoni yang Kartolo kan Mosok kon gak krungu sih, mosok kon lali sih. Kartolo pamitan ta. Mulai panen, ngerti ya panen kedele. Iya, aku dhewe ya wis ngijini kok. Kok kadang gak ngandel kon niku. Panen dhewe nduk endi wong Kartolo iki gak duwe sawah, Pak. Lho arek lek jaremu wong sawah yo ombo adakno. Alah, buktine kok sawah ombo ngono gak kira boro nek kene Kartolo. Lho anane boru lek kanggo nyukupi samdinane ta nek panen lek mulai ta. Kandhane adakno. Mane sampean ki ngono, aku ngerti Kartolo gak kerasan ndek kene iki ya mergo sampean iki lho, Pak. Mas aku yo ngerti. Apa? Model ngono. Aja mbuyang-mbuyang. Ngerti apa Kon sampean? masalah kok gak ngomong ku yo apa ngomong jare lambe prucat-prucut kok beton. Apa Kowe sampean iki ngomong aja ceblang-ceblung. Aku ngerti sampean angger aku ngomong mbek Kartolo, aku ngetak Kartolo sampean murang-muring. Kon ngono joboku. Coba. Kon ngono bojoku. Ayo ngerti aku bojo sampean, lha rumangsa aku ki mongso sampean. Lah iya nek di bojo mbok sing biasa, kaya winginane lho. Kalau gaene kok ndelok putune Kartolo. Ngerti ya, aku ki kangen. Lah nek kene iki membantune awak dhewe iki Kartolo. Lah nek terus-terusan ngene lak keter sih. Anak putu ngene pawon kono gedhek pawon kali nduk Bu ngarep. Namanya nek kanggo hiasan kok. Lah putuku kon kurat peno patesen ngono. Iya. Alah, cemburu ta. Lho gak cemburu ngono winginane ono bakul liwat. Aja ngono lho, wong sampean iki aku ngerti yo. Aku nek ndelok sampean iki sepet aku. Lah. Sepet. Iya no. Lho wit nang ndelok kon sengak. Modelmu takno. Mane-mane kok yo ngomong ngono kan manene ngomong tak kandhane Kartolo lho ya. Winginane ono dodol telo liwat yo ngono. Biasa lak seneng keripik telo ta. Kon gak nyelukmu kliru. Apa? Niku dodol Kartolo niku. Ngomong sampean sih, Pak. Oh, telo Kartolo modelmu. Sampean, babi di sini hati sampean iki cemburu karo Kartolo. Baru kali ini saya mengerti atas perbuatanmu. Apa lho sampean ngomong ngono bareng sih. Mungkin latar belakangmu ada apa-apa ini. Main Sampean cinta dhisik kerso kamu. sih, Pak. Sampean kondisi kerso. Nah, nyatane sing ngomong Kartolo tok ae. Lah marine ngomong sapa ngomong tangga sebelah iki lah ditamperi wong sih wong gak duwe salah kok diomong. Kon ndelok aku lho ketok opo sih kon ndelok aku. Nah biyen aku ndelok sampean ki seneng, ngerti ya nek saiki aku ndelok sampean ki blenger aku. Blenger. Blenger. Iya. Terima kasih. Pak Slamet tarik ngene kata, "Oh, bojo blenger." Sapa iki? Monggo. Lho, Monggo. sapa dolan-dolan? Mbok sapa sih? Lho, Dik, sapa dolan? Nuwun, Bu. Lho. Oh, Kartolo. Nggih. Tak suwe sih lho. Wah, Dik. Nggih. Tak suwe Wah. kalau balik lho. Oleh apa? mriko panen. Panen apa, Nak? Panen jangkrik. Atuh. Panen ono panen jangkrik. Jaluk lur apa, Nak? Sono apa? Kayak nyelentik aku. Potong kamu. Waduh, ganteng ora di ndekno rambutnya. Elo, rambutmu iki pantes biyen alah ngono kate cukuran barang sih. Mulai. Brengos-brengos dipotong barang sih apa sih? Pantes biyen iku
lho. Mulai. Apa sih, Pak? Loh, Bapak kok meringis ngono? Iku yo ngono ae kok anjene. Anane mriki delok kok delok bededek aku lho delok. Masalah ta. Untune arang meringis mawon. Barang Ini gaya kok. Tuwek-tuwek malah gaya bapakmu iku. Kok dene wis apa ya? Oh nggih anu Bu kula balik nyambut damel mriki malih Bu. Lah iya sih lho, awakmu gak ono bali mrene ya tak arep-arep kok suwi ngono lho. Ya napa sing kari ini mboten undak-undakan. Lah perkara mundak bayaran lah gampang ta kok kamu sregep. Kok njaluk mundak lho ndelok statusmu yo. Statusmu yo. Ngeten lho Pak. Nyambut gawe kula niku kula hati-hati kula temeni lah. Bos ini cek ngerti ngeten lho. Bos apa? Bosen. Kok nyambut gawe arang-arang kambang. Rong dina muncul rong wulan prei. Kula ning nglibet dhuwit tok ae kon niku. Karep kula niki mutung kok gak disusul. Bakon minggat banda. Jane kok nyusul mrono lho. Loh, mriko jange. Iya no wong awakmu permisi sak minggu sama 20 dina kula kuwatir awakmu ki lara. Lek ngoten kula tak balik dhisik mungkin sampeyan. Oh, jolawe kadung tutuk kene kok. Kok tak kandhani ya? Nggih. Aku mangis ngomong-ngomong mbek ibumu. Ya napa? Ya ngomong soal kon. Prosoku gak balik. Tiban kon balik, wis gak apa-apa. Nek kon suwi-suwi ndek kene ndek penyakit ABC ya. Napa ABC? TBC, ABC amane. Iso ngarani ngono kok. Kira-kira anten mriki kali Bapak kali ABC, Ibu Mbak. diterima napa mboten kula balik mriki niku? Pancet ae lho, manyen aku golek pembantu maneh sing jagano awakmu kok gak diterima kena opo sih? Lah Bapak ya napa? Bapak ya napa? Lah nek kono kene aku tak minggat karuan. Lho samane kok mboten kula tak golek liya mon Bu. Pak. Ya aja kene. Apa sih ndek kene ae lho, wong bapakmu gak gem ngewangi nyambut gawe, buktine aku dhewe sing nyambut kok. Kon niku ngawur ae. Bapak ketara alise ireng ngoten. Lah gak ireng ya apa celaan banget. Gak ireng iku pancene potongane mrecing ngono iku bisa. Oh, be nyidang luwak. Apa nggih sing gak sing ngomong lho. Sebutin Pak. Seputune adakno. Lenten kelepatan omong kula kurang sopan ngene disepuret kalian. Sepurut ya sing niku. Punten, Mulane aku wis telah. Nek apa kepenuk. Iku lho ketutuk. Ayo kok niku lho. Ngomong ki sing genah ta. Kepethuk. Nek kepethuk arek iki wis telah. Wong arek potongane lola. kula mboten ijen Bu. Ambek sapa lah? Kali dulur kula, adik kula. Adikmu gak usah mlebu sih. Ayo Rino. Jan-jane adikmu. Kene Tin, niki adik kula. Oh, adikmu. Iya mlebu ana. Akan amit kon niku. Oh, ada mlebu kon pesarean ae amit. Kenalaken Bu niki adik kula. Adikmu ndel ta lo? Nggih. Kenal Nak. Kula Tini. Oh, ya Tini. Aku jeragane iki cacakmu. Lah, adikmu. Kenal marek badak iki. Kenal bangka. Bapak nak bapak. Bapak. Sopo jeneng Kula nak? Tini, Pak. Yalah, dumile jenenge. Tini rene. Kowe tambah mringise nemen sampean. Kae nak omong arek iki. Nek kon adikne Kartolo nek kene enak ya. Nggih. Waduh, rokmu tak kon mana? Oleh mbagekno. Apa? Mestine nek daya wedok iki lah aku sing mbagekno. Ngono ta. Apa wong lanang nyerang apa Lah Kartolo lanang lah apa kon terang apa ae. Apanya niki wis bantu lawas kok. Oh, lah iki yang ngono digawe lawas kenek masane. Cek ae. Saniki sampean bagi, ya napa omah niki dibagi pinten omah niki? Lho, kamu dibagi ya sik kan iku. Penggawean. Tapi kon waris sama omah iki. Penggaweane ya napa? Kang ngono adekmu iki katene nyambut kene ta lho. Ngitung mriki pisan Bu saken. Iya kene. Oh iya. Rombal, Pak. Grombol. Lho kan grombol baik dhewe ae. Krungu nyambut kene yo kok akeh sih. Iya. Mula Dadi, kapasen. Tini sing ngramut aku. Irunge kok nyepor Bapak. Anjene ngono, tambah kepethuk wedok iki tambah mekrok tambahan. Omongi Kartolo titik tapi berbahaya. Ngawur ae omongmu kon niku. Pun yen nyambut gawe kula esuk jam 7 lan apa? Oh, penggaweanmu esuk jam 7 kudu ngresiki kamarku lho ya. Tapi Ngerti ya? Nggih. Aja terus mlungker. Lah terus adik kula yen apa adik? Lho, adik. Bang ngono sapa sih arek kowe? Bang ngono lho, masih adikmu yang ngono nak Tini, ya. Aja lali nak ya. Kon magrib kudu ngresiki kamare bapak nak ya. Oh, kula kamare Bapak. Iya. Jadi kamare dhewe-dhewe ta sakniki niki. Dhewe ya. Pak. Apa? Pembantu wedok kok dikon ngresiki kamar sampean iki lho. Suwe dadi apa, Pak? Lah kon yang ngono Kartolo jijik nang nggon padha ae. Susu dadi apa? Awale kaya modho
model sampean iki. Pundi sing ngeten dicandakno, Bu? Iya iya iya. Iya lah yang ngono sik karep Ya wis ya wis. Kula niki mboten usah taren sing mboten pantes nggih mara kula tandangi. Kamu Iya, iya. ngerti sih membantu dek kene sak lawase wis. Kula tak teng wingking. Iya iya iya. Kula nyandak napa? Nyandak aku nak. Kule canda-candaan. Iki kari tamu wedok kono ayo masuk kono. Waduh masuk lek. Ini Nyun sewu lho, Bu. enggak apa-apa nak. Kula niki nggih seneng guyon. Iya wibu ya seneng nek awakmu ki seneng guyon tambang. Nggih. Ya apa cacakmu ndek omah gak ngrasani aku ae ta? Nggih. Wong niku prae niku terus teng omah niku bingung kudu balik mriki mawon. Nggih. Ketok-ketokno aku jarene. Nggih. Anjene tak arep-arep nduk aku ki ketok-keton cacakmu terus aku. Mosok sih, Bu. Iki cacakmu dhewe gak ngerti. Fotone ibu dibeto sing damel klambi kuning niku. Iya Dibeto digawa. nggih. Lalu bengi putune cacakmu ki ya tak gawa ae lho. Tene. Napa, Pak? Nih kan gak ngombe gak ngelan. Apa sih ono rundingan kok nyaplok ae. Ketelak rek nek ngombe kono lho. Nggih. Hah? Nggih. Kok karo ngombe nang golek dhewe sih. Bapak mriki kula dusi, Pak. Lho kene. Dusi Kartolo kono. Lho kene aku didusi Kartolo. Awakmu nek kene penggawamu wis tak trimo nak. Nggih, Tapi Bu, matur nuwun. tolong nek cacakmu gelek-gelek ngrasani aku pancen aku angen-angen cacakmu. Nggih. Engko sampeno ya nak iki dhuwit neno cacakmu terus mari ngono kok nek wis kon gelem ngomongi cacakmu kon tak perseni. Lah kok kathah sing. Alah enggak apa-apa wis tak kanggo tanda mata. Ngaten ta, Bu? Iya. Nggih. Terus ya nggih, cacakno kepengin arloji tangan. Arloji tangan gampang wong arloji tangane piro regane, Tin? Ngaten ta? Bu? Iya, engko omong ngono lek rene ya nak. Nggih, matur nuwun lho, Bu. Din, kono sok ngomongan tok. Kaget aku. Sarana bapak iku mah. Kono ku nyambut gawe ya, ada omong-omongan tok ae. Beres. Kon kok nyekel duwe akeh? Iki lak. Iku mang. Lah apa, Mang? Hasile kok. Teko sapa, Mang? Ibu Ngomong apa kon? tak waras sampean kepengin arloji tangan. Lah kok ibu ngekeki lah apa duwe rasa apa? Ngene jarene ibuku cinta mbek sampean. Terus ya apa? Tak warai iya gelem sampean. Kon niku bakal bojomu kok dol ya apa? Ya apa sih? Jarene dikongkon komersil. Oh, sing penting iku mangan. Iya. Piro iki sih tak ijine? Oh, aduh 40.000 rek. Lah iya. Disanggupi arloji ya. Wis kon mlebu situne tak garapi. Tini. Nanda tini, Mang. Pak ngono, tini gak kepin jam tembok. Aku ditelu jam tembok. Wong jam wis legrek ditawa-tawakno. Ditandakno lho kok ditandakno. Enten apa sih, Pak? Lah apa? Enten apa sampean kok umek? Ojo rame-rame. Iku lho durmu. Dulurmu ta? Nggih adik kula, Pak. Temenan? Nggih. Manis arek iki. Iya. Sampean ada rasa, Ruben. Ya, Pak. Ada rasa. Iya. Kon terang-terangan mau musuh kula lak dulure. Iya, iya. Lah napa sih, Pak? Ngene. Saya banyak iku adikmu ya, cok menesel kan. Temenan. Tak peke. Apa? Tak peke. Sampean rabi. Iya. Lho lah ibu ya napa? Oh, karo itu gampang urusan belakang. Cuma kan ngrusak pagrayu. Oh, lah apa gerayu lah apa timbang rusak pagrayu apa gergogol. Lah terus kesanggupan sampean ya napa lek kula saged ngomong ini? Lho, sanggup aku tak kei dhuwit iki apa lho. Lek dhuwit iki. Duwe kok kemerasa kaya kertas. Ana dhuwit kertas gak merasa kok kok. Ya Kula mbon mengaruhi sampean lho niki karep sampean dhewe lho. iya aja kuwatir. Adik kula sampean damel apik napa sampean oret-oret? Tak dirusak oret Mang. Ya tak gawe apik. Urusan ibu sampean lho, Pak. Iya gampang ya. Matur nuwun, Pak. Ya dhuwit kawon ya. Nah, Pinten iki, Pak? Ya 30.000. Waduh. Lah pakaian kula ngeten, Pak. Oh, ket biyen sampai sakniki pancet, Mas. Lah kok njaluk aku sih kon. Non, Lah kok njaluk aku sih kon. mbon njaluk perasaan sampean nyok napa lek kebutuhan sampean kula layani lah terus kebutuhan kula Cok kuwatir tak tukon celono gol. nang rombengan, Pak. Lu anyar tak kon ngawur ae kon kono. Nggih men kula sampe akan kan. Ya. Sampe akan begini. Ya wis dhuwit ya. Nggih. Ya apa takno. Gampang wis. Pokoke iki nrimo dhuwit dikelompokno wis 70.000 durung persen liyane. Dhuwit jangkep mulih dadi kemanten beres ya.
Ya sido saiki meneh mantene meneh. Iya meneh, apa koyo undangan ta? Iya, iki lak Munawar iki lak jange mantup bae iki. Mantu. Lho lah iya mantup. Iya. Lah iya rumah samu ngomong apa aku? Mantup ngono lho. Nek ditakoni wong mantu lah, pemantup iku. Mantu. Iya lah, kok mantup. Rumah saya kurang mantup bareng. Siapa sing ngomong mantup? Awakmu. Lho, ngomong ya apa ya? Kok gak kuno kabar Munawar mantup. Lho. Lho. Iya saiki aku. Lah iya, Munawar iku mantu nih takoni wong mantu aja mantup iki. Apa iki? Iya apa sih kan? Lah iya. Ngomong awakmu dudu aku. Aku ngomong apa? Mantup. Lho, Saiki iya. ya kon nggowo apa kon? Ngadu apa kon? Awakmu ngadu apa? Aku gak tak tukono apa-apa. Apa? Tak tukono blunglon. Bunglon sih. Iku lho gambar bunglon-bunglon. Gambar. Iya, gambar. Anakku gambar naga-nagaan. Naga. Aja naga-nagaan. Apa? Oh, kabeh kemanten di kadu naga iku. Lho, engko ana kitengane, ana kitengane. Keting apa? Kiteng naga sastra. Apa sastra kon? Apa naga sastra iki? Pak. Ayo terus budal ae Ren. Iya terus tuku apa-apa digorono ae. Wis saono engko dalan engko tuku. Iya, tuku pace digawe pace. Ya. Iki sing penasaran lanjutane ya. Basman iku ternyata ngesiri Kastini. Terus ning nase ngesiri Kartolo. Ya apa akhir ceritane iki Lur? Ayo terus disimak sampai buyar. Oke? Tini. Apa, Pak? Ojo rame-rame, krungu wong gak pantes. Lah nggih sih Pak, sampean niku lho ajeng rabi kula. Lah ibu niku ya napa? Soal ibumu gampang, kok tak buake ibumu. Sampean niku maling ngonten, Pak. Aku gak ya apa. Ibumu iku nih termasuk wong anjing laut, buka mata buka mulut. Pak, nggih pun ngoten men dielek-elekaken sampean mbon seneng sampean elek-elekaken. Lho nek aku seneng juga blenger jan. Dadakno. Nggih pun kula setuju. Enake ya ojo rame-rame. Nggih. Kon kok kurang seminggu dadi bojoku, Lah dadi nggih. kemanten. Nek ngoten dina Minggu sampean mriko kula dadi kemanten. Ya, Nggih. karono ya. Ngoten ta? Saya bisa-bisa. Nggih, pun lali lho, Pak. Lha iki dhuwit gawa nak Lho, geblondo. ditambah. Iya ya. Nggih, pun suwun. Salami ya. Nggih, Pak, nggih, saya Iya, lho. iya, iya. Minggu lho kula dadi manten lho. Iya, aja lali. Iku mah ngomong apa? Gak ngerti nek jange kejeglong ngono. Oh yo. Apa kan oleh tambah maneh rupane mah. Lho, Bu. Loh, Ndak pundi kok berani nemen? Kok berani nemen? aku jane arisan tapi untungnya aku kepethuk awakmu lho. Lho, enten perlu ta? Aku wis biyen lho kepengin ngomong ambek awakmu ki jane lho. Saking awakmu dhewe gak ngerteni karo aku lho. Lho, lah adik kula kok tau ngomong terus kengen sampean Wis iki. diomongi ta? Mumpun terus Anjing sampean. aku tak sampeno nyang adekmu aku ngomong dhewe gak iso lho. Oh, izin ngoten ta? Isin sih lho. Oh, Bang. nggih. Terus sampean kajengi pados pring petung niku. Kok masamu iki jeragan nusuk ta? Kok pring petung barang iki. Lho, adik ngomong apa sih? Iku lho sing tak omongno biyen iku lho. Oh, cekae sampean kudu seneng kaliku. Aku dhewe lek ngerti ta mosok rek lek diladeni kaya ngono montane. Jeragan ki ngladeni pembantu ngono iki. Bantu mun nggih sik Nah niki. iya, awakmu kejake gak ngerti karo aku. Kula nggih ngerti cuma nggih sulkan, Bu. Sungkan. Marane sungkan nek konsulkan. Boleh sampean Mungkin nek ndelok bapakmu ngono kaya ya apa ngono lho, kali ketok-ketok awakmu ae ngono. nggih pancen biasa lek enten gantine niki ngoten niku biasa. Saniki ngeten mawon, lek pancen sampean lah bapak ya napa? Heh? Lek bapak ya napa lek Sampeyan sampean anak-anak awakmu sih, nek awakmu setuju gampang perkara bapakmu tak kipat meneh. dan yo. Lah lek bapak dikipat nolak golong gemek. Tak perkara bapakmu kok urusanku lho. Kula mboten ngrusak pager ayu lho karep sampean dhewe. Pun. Aku sing ndone karep ngene Nggih. iki. Lek sampean kepengin dadi kemanten kali kula, dina Minggu sampean teng grya kula dadi kemanten. Ngono lho. Nggih. Oh, yang ngono tepak iki lho dhuwit ditambah ya lho ya. Niki disangaken kula. Tak neno awakmu. Kok ampun ngoten ta, Bu? Gak apa-apa biasa. Oh, tapi aku merono. Sampeyan tambahi malih, Pak, Bu. Kon boleh ngono, jarane gak perlu ditambahi dhuwit kok ditambahi maneh. Matur nuwun sampeyan titeni dina Minggu sampeyan mriko kula dadi kemanten, nggih. Tapi aku
aku merono nggih pakaian kemanten lho ya. Pakaian kemanten. Iya sih. Waduh lah. Delokane lah koyo wong sugih ngoten ya. Lah apa-apa wong dadi kemanten. Sampeyan pikir sampeyan priko macak kemanten iku? Wis tak pikir temen wis. Oh, ya ampun nggih, napa terus benjing lah. Kula tinggal Bu nggih. Iya ya wis ya. Apa? Bala-bala Cicil apa? kok iku nandi klutusan. Ini karepku sih lho, Mas aku nyandi katene apa sampean? Wong wedok pantes nek omah ngurusi rumah tangga. Lah lha apa kon kelutusan iku? Iki ngerti ya sampean aku kelutusan kene iki golek sing gak ono ndek omah sampean. Lah aku ana omah. Lho, golek kebutuhan iki lho. Butuh apa kon? Kok iso butuh apa lho rumah tangga kok butuh apa sampean nyukupi ta rumah tangga iki ngerti ta? Termasuk wong wedok bawel kon. Dangkal kon. Sampean aja golek perkara lho. Lho kata lek perkara tapi nyatane kon liyane menyalahi tenan wong lanang. Kok iso ngomong ngono iku lho buktine sampean sing nyalahi dhewe karo aku ngono kok. Wis saiki ngene ae. Cekak cingkrange. Pokoke cekak cukupe dina iki gak bujuk-bujuk gak apa-apa. Lho. Sampeyan aja ngomong ngono lho. Mesisan korek jono wis sampe pikir temen iku. Mesisan gak bujuk-bujuk gak apa-apa. Oh, nasi aku pegatan mbek sampean ya gak apa-apa. Temenan? Iya. Pegatan? Iya. Yo pegatan saiki. Terus tanya aku lho ya. Yo pegatan. Mulai aku. Mulya kon. Krungu ae. Krungu nek peno jange duwe gawe kabeh amben nang. Iya. Nggo apa? Iki jange ngabluk peno iki. Kon ku jago aku. Lah iki lho tak gawakno iki lho. Kado ta. Lah iya kado. Wong kado yang ngabluk lah kon nggawa apa? Kayak ngebi awakmu, Pak. Mampus kebiukan boto aku. Ngomong. Le, kemanten endi? Iki kono jero wis pakaian kemanten. Kene lho, Pak, niki lho nggo napa, Pak? Lah iki tak jalukno tolong cacakmu. Kangge lho nggo napa nih? Lah iku bongkotan telu nek cangkruk. Iya, iku junjungan rene engko dihias, Ya, apa sih? Pak, dhuwit mlebu mun kathah manten koyo ngeten. Lho, dhuwit teko kon niku tetep tak gunakno tapi nyaur utang biyen. Gak apa-apa lho, gak apa-apa. Soale lungguhan gak apa-apa sing penting kan dadi kemantene. Lho. Ono gendeng iki. Ono gendeng iki lha opo? Iki kemanten ndek kemanten kesasar iki. Lah apa tik nanggap ta iki? Lah enggak Iki kula, Pak. Lho ya iki tontonane. Semen-amen Lho ta. kok tontonan sih. Napa? Kula lah dadi manten asane iki. Lho, dadi manten. Dadi manten oleh sapa iki? Sampeyan iki dadi kemanten kali sinten? Nggih kali Mas Kartolo, Pak. Halo. Napa, Pak? Iki ana kemanten Iki lucul. kemanten jare kan kemantenan karo kon. Asal anak kula Tini. Sinten? Kartolo. Lho Kartolo angsal kula kok. Lho Bu ngeten lho Bu. Loh, Niki ya apa omongmu lho? Niki sanes adik kula niki rumiyin pancen bakal bojo kula sakniki kula dadi kemanten. Lho, kon ngomong jarene minggu aku kon mrene dadi Lah nggih, kemanten. Minggu sampean teng ngira kula dadi kemanten kali kali Sanes kali sampean. Lho, cacamu ngomong seneng karo aku, awakmu bisa tak keseni kaya apa? Apa? Nah, ngomong seneng niku mosok seneng temen ta wong kula niki objek. Niki bakal bojo kula sanes adik kula. Lah terus aku kadung maca kaya ngene iki ya apa lho golekno ganti lho mancen lele lho. Sampeyan pun pegatan sih? Mun kadung pegatan kali bapakne arek-arek niku. Kartolo. Tak peke dhewe. Bapak iku lah. Sampeyan gelem kali bapak nih. Alah, Ojo ngono lho ya, bapakmu kaya ngono potongane untune sithik ngono kok. Lho cilik wonge sing dadi lak pancalane arek. Ojo lho malah gak seneng. ya apa? Tetep didadekno ae. Dadi kemanten. Dilungkas kok kemanten maneh. Kon kok ro sih? Iya wis ta. Pun ngaten Bu, Tak delok pisan. kula golekaken jodoh nggih. Sampeyan kula krukupi, kula kudungi nggih. Wis gak apa-apa ngaku kadung pegatan mbek bapakmu lho. Wis iki liyane sampeyan mlebu maneh. Siap-siap. Manten. Lah manten gawa kaset dhewe.
Kartolo lah. Bawa tip, bawa kaset. Kartolo. Lah, cak peringisan lho lah. Pak, Apa? niki kemantene dikrukupi niki ujar. Oh ngono ta. Nggih. Panjenengan adik kula ujare lek dadi kemanten, Iya, dikasih iya. wong sugih kon tak krukupi. Iya. Sampeyan pun kaget, sampeyan nanggep bojo-bojo sampeyan dhewe. Iya sih. Oh, boleh. Kadung entek biaya akeh. Pun niki kula pasrahaken sampeyan nggih. Hakmu nyandi lho. Iya. Iki lho. Iya. Iya. Aduh, masalah rek niku tuh kayak Brotoseno niku. Waduh, ada dikrukupi termasuk kematian lawas. Ya, tak buka rek. Wis meneh tak buka. Tak buka rek. Loh. Boleh kon ya. Ya, sing kan iku. Apa nututi mrene iki? Nututi wae. Aku biodo kok nek kene. Terus apa? Biodo kok. Wong aku nulak udan. Nyarang tandokon ta. Ngawur ae. Apa mrene? Kan lha opo dadi kemanten iki lho. Sampeyan kok iso ngarani aku dadi kemanten aku biodo ndok Mekartolo kene kok. Oh, masa aku yo ngono dadi Sampeyan apa? sinoman. Ngawur ae. Sinoman, nyenoman. Tak ngono Kartolo iki mah yo opo Kartolo. Tak selamat. Pun beres. Oh, pun beres. Ya. Oh, sik. Apa aku petak-petok karo bapakmu sing kaya cumplung iki? Yo, apa kok dibadakno. Niki ngeten lho, Pak. Iya. Kula niku pancene niat damel dulinan sampean. Sana putumu aku. Ngeten lho terangi ngeten lho. Ya apa jelas. Anane kula enggak ada rekodaya koyo ngeten iki sebab kula nyadaraken ibu. Iya. Waktu kula nyambut gawe tenggerane ibu niku pringas-pringis kudu mboten genah kali kula. Iya. Mulane kula ndamel cara koyo ngeten bakal bojo kula beto mriku kula akoni adik kula. Lah aku ya apa aku? Lho lah sakniki sampean tetep kali ibu, lah ibu tetep kali sampean. Balik maneh. Sebab ngeten lho, Bu. Lah aku kan balene bapakmu maneh lho. Nggih. Rasaku mblengerek aku. Wah, kok kono iku. Sebab jodohne mboten kena sakmono. Bu. Iya. Kadang-kadang sampean mboten sing kali bapak wis jodone nggih. Iya. Uber-uber wong lanang liya mungkin donyane entek sampean ditinggal lancrut. Oh, tinggal lanjut kayak kok juga tak ada. Nggih tinggal nyengkring iku lho. Tinggal minggat. Lah sakniki lek mumpun jodone berat pasti nggih. Iya. Aku insap lek ngono lho. Nggih, wong rumah tanggane pun sampe bimbang-bimbangan. Masih kon bosen dulu aku jadi bosen. Sapa wong yang ndelok sampean kaya ngono ndelok Kartolo kaya ngene, Pak? Iya kan isih muda. Bapak sampean niku. Sampean klerak ta bapak niku. Wah dikelerak. Mati diringso lho pancet ae kok lho. Delok bapak nih sampean telateni. Iya, telatenon delok Sampean aku. telateni teko nisor sampai teko dhuwur. Lah. Belenek. Lho. Potongane bapak lak koyo bemu, Bu. Lho, tak kono kok bemu Pun ngawur. Ngene lho. Ya apa sih, Din? Perkara bapak ambek ibu wis balik. Ya pancen awak dhewe lak niat nyadarno ta. Tin, Napa, Pak? bapak gak apa-apa ya. Kon oleh Kartolo. Nggih. Cuma bapak takon, duit bapak biyen ya apa duit bapak? Perkara dhuwit gampang, Pak. Oh, dhuwit sing kadung mlebet nih, Iya. Kadung Saking ibu barang nih. Iya. nggih. Ya sampean urusan kali moro tuwa. Kok boleh mendal rono sih? Oh, apa salah rek ta? Tanggung jawab sampean niku. Apa? Duwike kalau Duit ditakon. apa nih, Dik? Lho kok kayamu ta? Duwe sinten iki? Duit sinten Ya sampean aku niku? dikai Pak Basman Niat kan iki. dugi kula barang, Pak. Duit kula, duit bojo kula pian. Nggih, mpun gopo-gopo. Urusan duit sampean nggih. 70.000 bon Nggih, iki. kula mboten ngelaki 70.000. Nggih, Duit nggih. puluhan tok. Nggih. Mpun kula ecer-ecer kula sahur-sahuraken. Itu ya apa tak lo? Boleh melok nyauri. Sampai Napa perlu perinciannya? Ah, pinjane gak berapa duit niku? Tumbas sesek niku 12 kebak. Nggih. Songkotan 18. Lho, Marang ngetok kayu niku telung wit niku. Nggih. Luwe kula damel tumbas wine. Ini apa niku? Wine kedele. masalah sahabat iki nopo? Pun Pak ngeten persoalan dhuwit mboten urusan kali moro tuwa kali kula. Nggih. Perkara bayaran kula nggih sampean potong tiap bulan pinten. Terus enten mriku pinten tahun ngeten lho. Wes tembungku aku lho. Tambah. Saniki tambah cepet soalnya lak wong loro ta sing kerja. Kamu njaluk duwe nang aku jarene ku kon sanggup. Wis pokoke aku dadi bojone Kartolo aja nyambut gawe omahku gak ada perkara tok. Cacil kon temenan. Ngeten Pak, urusan dhuwit lah gampang ah. Sing penting kula saged ngrukunaken sampean kali Ibu. Oh, ngono ta, Rumah ya. tanggane cek iso tentrem. Ya. Pun sakniki Kamu gelem ngelingno aku lho. nggih perkara dhuwit diitung mburi sakniki monggo mangan sak entene. Nggih. Iya wis saya. Menika masakane bapak dhewe. Kirane enak kan mboten. Yo tangga-tangga. Monggo. Ayo, Wis mawon. Monggo.
kan? Seru nek dirungono sampe buyar iku sapa sing mburi iku ngakak paling banter iku. Ha. Wis sikap semanten nggih Lur. Matur nuwun sampun mirengaken cerita niki. Jangan lupa di komen, di like dan di subscribe. Sampai jumpa lagi Lur.